Berarti malah jenengan sing dikon minggir. Nggih no, lah bakule saking kebake penontonnya saking kebake. Oh, lah iki wong ya jenengan iki dalang kaya udu dalang kok ya. Dadi wong iki ora percaya iki dalange paudu ngono kok nek dalang kok cilik ngono lho. Lho cilikane banteng kowe ya kuat no tenan. Apa iya aku ora percaya. Piye sesuk tak banting apa piye? Ya, aku nek urung dipraktekke iki aku urung percaya. Asik, heeh. Ndi ngarep pamburi? Lah aku wis gerem ngarep mburi padha wae. Ngene. Le ngalungi piye? Oh, lendang. Nggih, Aku duduk. yo jengkeng bae. Kamu yang berdiri dong. Ora usah ngene. Sing mapan sing penak lho angel kabeh. Wis ra iso ngadeg apa piye? Dalang iki ora. Nah, duh. Walah ya. Wah, suasane wapi. Kaya munggah Gunung Lawu. Rasa delok liyane delok kono. Oh, wis ngene kok. Nek delok ki raine udu liya-liyane. Aku seneng ku yo rai liyane kok. Liyane rai lok. Ilok. Oh wis ora ana ding. Napa niku mau caping gunung? Diwaca sik. Nggih Sugeng Dalu, Mbak Limbo, Mbak Cangik, Mas Sigit. Mas Popak apa Om po? Barang musuh kok ngajak salaman bareng iki ngopo? Ya kan ben ketok ora mung sosok ya. Jenisnya ya ngopo lho, aku lagi duduk cantik di sana kok wis duneke kaya Bathara Guru maksud loh. Lah ya tak kira Bathara Guru kan tangane papat, sing loro sendakep, sing loro lurus. Tak mat-matke jebule ora tak kira sing blenduk iku sikut. Jebule dudu. Jenengan kudu priksa kok kudune. Iya, kudune kacamata ya. Lah nek saiki nek saka cerakan ketoke apa ndajal didelok. Kurang cerak. Kurang cerak. Mergo aku ki mripatku ki apa min. Mripatku ki negatif. Mbah pandanganku apa saiki nyawang kok dadi negatif. Lah jenengan perwe napa sakniki pomong cerak niki? Hah? Apa? Kebaya. Kebaya apa kebaya? Apik bentuke kebayake. Oh, kebaya ya wis padha karo sindene lho kabeh padha. Aku arep daftar dadi sindene Ki Sigit Ariyanto boleh enggak ya? Aja, engko malah sindenku ketok kuru-kuru kabeh. Bareng ketekan kowe melani ketok sak jentik. Ya ora apa-apa anane wong lemu kuwi engko nandhake iki iso dadi kuru mergo ana sing lemu, ngono ta. Ana sing elek iso dadi elek, iso cantik mergo ana sing elek, ngono ki lho, Mas. Oh, ngono. Ada perbandingane. Lah iyalah. Mula wong wedok ya kudu ana perbandingane nek pengin ketok kuru ya jejere wong lemu, ngono. Dan wong lemu ki ora mesti do disengiti tak kandhane. Ngoten nggih. Ya jenenge wong ki ana relatif senengane dhewe-dhewe, ana sing seneng sing kuru, ana seneng sing lemu, ana sing sedengan, ngono kuwi lho, Mas. Sing mengke kok apa-apa seneng. Kuwi mono apa-apa arep kok ya. Nggih. Menika sopan wonten ujung negara. Nggih, menika nderek sowan wonten mriki nggih tak kenal maka tak sayang. Oh, tak kira tak kenal maka tak cipok. Kok kemeng arep dono wae lho. Nggih nderek tepaken nika Pak Sigit, nggih mbok menawi anu warga wonten mriki sedayanipun dereng tepang kalian kula nggih. Nderek tepang nggih Pak Bu, ngenten nika wujudipun tatin titot nggih ngenten iki. Dalemipun saking Kula saking Kulon Progo Ngayogyakarta. Oh, Kulon Progo. Kok iso diarani titot niku napa, Mbak? Sejarahe. Titot niku mergane gedhe. Nek cilik jenenge Titut. Nek cilik napa Pak Bu? Sopo sing muni titit mau? Kok seru banget sajake kaya kowe ta duwe ta, Mas? Sajake kaya duwe. Nggih niki Pak nderek ndedonga nggih matur sembah nuwun kagem Bu Kades menika. Bu Absah Erviana Sarjana Hukum. Menika anu tetep nguri-uri jenenge bersih desa. Nggih tiap dukuh wayangan mriki. Nggih Pak nguri-uri nggih ngurip-urip nyatane nggih gelem nanggap panjenengan sak kanca to nggih niki. Malah rambah kaping pindho menika. Oh jenengan sampun kaping kalih? Nggih. Oh alah nggih niki nggih jenenge wayangan ki ya rejekine dienggo kabeh kok Mas. Dadi ora mung jenengan, ora mung wiyaga, ora mung sinden ning para pedagang. Mriko nika wau saka dalan mriko tekan mriko kebak tumplek blek. Sore mon kula pisih Padang kok mboten iso liwat mriko, liwat sing gang mriko. Ngapunten Mas, enten wayangan dalang iki Danang ngono kuwi. Dalang awan ngono. Sapa?
wayangan awan ku lho, kula miyak dalan pun mboten iso. Oh, mboten sakit to? Darah keng prienten wayangan awan, pinggir-pinggir nggih, terus liwat sing gang sebelah kono niku. Berarti malah jenengan sing dikon minggir. Nggih no, lah bakule saking kebake, penontonnya saking kebake. Oh, lah iki wong ya jenengan iki dalang kaya udu dalang kok ya. Dadi wong iki ora percaya iki dalange paudu ngono kok nek dalang kok cilik ngono lho. Lho cilikane banteng kowe ya kuat no tenan. Apa iya aku ora Lho, percaya. piye sesuk tak banting apa piye? Ya, aku Oh, nek urung dipraktekke iki aku urung percaya. asik, heeh. Dadi kok Ayo goleke wanci, goleke ring, adu. Adu apa? Jotos saduk apa jenenge? Saduk jotos ya. piye tinju to? Tinju. Tinju apa sumo? Ah, Nek tinju iki lara lho, Mas. kowe ngajake sing ora lara. Oke. Ya jenenge nek jenenge mosok gelut lanang karo wong wedok kok ya sing lara ra ya ora piye ngono lho. Ya njaluke nek Ayo rebutan karo Mbak Yumu aku ya ora wedi aku. alah kok pani apa piye jenengan iki wis ditunggoni barang kok jar macem-macem. Lah aku ki bebas wong los iki aku kok Mbak Tati. Ya nek bebas iki ora ditunggoni. Alah. Justru nek ora ditunggoni ki aku malah wedi, nek ditunggoni malah los. Kaya aku ora percaya. Ngene kok ora percaya. Heeh. Bakunipun ndongake warga mriki mugi-mugi pinaringan sehat sedaya Nggih, nggih. mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu. Nggih lancar rezekine, rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Lan mugi sedaya tansah guyub rukun. Gemah ripah loh jinawi. Amin Amin. Allahumma amin. Nggih. Nggih nganten iki ya nek seniman ki ra kaya-kaya ya Mas. Pripun? Nek lagi payu ngono jan kaya raja tenan. Ha nggih. Niki pacitane iki nang kene iki apa-apa ana lho Mas. Komplit. Komplit. Polo kependem, polo gumandul sedaya lengkap. Pola kependem contone. Niku wonten wonten Kimpul. kimpul. Nggih. Sing pola gumandul Wah, kelengkeng, terus kates. terus Jeruk oh jeruk. karo kuwi. Kuwi ndi? Kuwi. Kuwi ndi? Ndi Mas? Lah kuwi sing gandul-gandul kuwi. Oh iki to gedang. Gedang. Nggih. Masa gedang. Gedang kok sakmono dawane ya Mas? Iki lho deloken to gedange deloken. Iki niki jenenge gedang napa Pak Bu? Hah? Gedang dawa? Pak Sikit gedangnya jenengan sementen mboten, Pak? Ah, nyepelekne. Lah, niki gedangnya tiang ujung negara sakmono dawa-dawane lho. Gedangku ya sak ngisore sithik lah. Jenenge gedang napa nek niki gedang dawa? Warnane kuning tur meringin nek ngene jenengan gedang napa? Ulin. Apa? Warnane napa? Warnane niku rada kuning-kuning coklat niku mergo Oh, berarti rada burik ya. burik sithik niku. Ning legi ta? Wis ilang separuh dipangani codot separuh. Ning nggih enak ta, legi ta? Walah enake ra karuan ah Ora gedangku. karo-karuan iki jan. Sinten nggih Bapak Ibu sing ngersakake gedhange Pak Sigit? Kok gedangku. Lah maksudnya kan nang kene dawa ngene jenengan ora dawa ngono ben iso anu lho saling merasakan ngono lho. Gedang Kene kula. ngrasaki gedang sing dawa. Gedang kula niku gedang raja teng omah. Anggo singa ora? Mboten. Kira nganggo Singa ngletak gelungan mau. Lah ya gedang raja nganggo singa apa ora ngono lho. Ora. Ora. Nyepelekne. Ya nek ora ya alhamdulillah niki nderek remet niki nggih masyarakate niku luar biasa lho kathah sanget niku ingkang mriksani. Nggih, niku Madem pun. mriki kabeh. Iya wong wayangane ning kene kok ora madhep kene kabeh. Lah iya. Mbok ana sing niki mau nggih sampun foto-foto tenggene Pak Imron. Foto-foto ning gone Foto Pak kalih. Carek. Tenggene nggih Nggih, Pak Imron Ihram. apa jenenge? Pak Ihram. Oh Ihram, lali. Pak Ihram lho, enten Pak Camat, Pak Tata kalian Bu Ani. Oh. Menika nggih wau sampun foto-foto para perangkat sedayanipun do foto ning ya ming foto tok, Mas. Lho, lah maksudnya piye wong penggemarmu kok foto tok? Ya pancen ya foto. Lah nek jenengan ngerti nek ten Jogja kan enten Gembira Luka, Heeh. kebun binatang. Heeh. Nek ten mriku ae foto karo munyuk bayar lho. Nang ya ta? Masa iki foto karo aku kok dan Lah belas. kok munyuke dijak foto munyuke ora kelamben kok. Lah kejaba nek kowe ora kelamben ora kebayaan ngono kuwi. Terus
do bayar apa-apa. Maksudnya ya kan masa karo munyuk karo aku kok ya malah aji munyuke ngono lho. Nek aku ora klamben tenan ya pola apa mau. Malah gemandel. Kok ya isa-isane nggih mboten napa-napa ning Karang kabeh niku nggih napa jenenge desa mawacara. Nek Karang Tengen kula menika nek jenenge foto ya mbayar ngenehi ngono lho Mas. Yo nek foto karo sampean ku menehi donga, muga-muga Mbak Tatin sehat. Amin. Nek Nggih, foto niku nek kali sampean ora gur trimo foto, aku tak video. Maksudnya Mbak Tatin nyinden karo di video live streaming YouTube Siget Channel. moduse kaya ngono terus saiki ya. Kaya urung kapok apa piye jek tuwa wis anake iki wis tuwa, anake wis papat. Lah tau ngopo? Lah tau ngapa? Lali. Tak elengke apa piye? Hah? Tak elinge piye wae nyatane karo sampean yo ora ono-apa kok. Ya karo aku karo liyane. Yo ras biasa. Isa-isan nang kene iki rasa warna-warna anane nggih Yo menghibur. warna-warna wae ora warna. Warna sing mana ya kono kok saling nekke aku muni Bathara Guru. Kene cantik kok ngene. Cantik to nggih Pak Bu? Rungokno arep. Mbak Tatin sae nggih. Sae napa sae? Mbak Tatin sae napa sae? Hei, aja kuwi. Monggo ge enggal tindak tanah suci diberangkatke enten Mekah Madinah. Wah, amin. Allahumma amin. Oh ini ono layang nih Mbak Tatin. Lanyange napa? Assalamualaikum Pak Sigit. Dari penggemarmu Pak Jenggot. Oh, Pak Jenggot. Nggih. Ah niku termasuk Pak Jenggot bareng mau sing foto iki. Nyuwun caping gunung. Oh nggih. Versi Tayub Sinden Jumeneng. Wah niki artone kangge pesinden sindene Mbak Tatin. Oh, duite kon golendang, Tin. Lah, pundi to? Weh, iki. Oh, alah distaplesi ngene. Duit meneh. Kene tak lendake kene. Tenanan ora kok. Alah tenanan. Aku semelang ya. Alah. Saka ngendi ngarep pamburi? Lah aku segerem ngarep mburi padha wae. Ngene. Le ngalungi piye? Oh, lendang. Nggih, nek Aku duduk. yo jengkeng wae. Kamu yang berdiri dong. Ora usah ngene. Sing mapano sing penak lho angel kabeh. Wis ra iso ngadeg apa piye? Dalang iki ora. Nah, duh. Walah ya. Wah, suasane apik. Kaya munggah Gunung Lawu. Rasa delok liyane, delok kono. Oh, wis ngene kok. Nek delok ki raine udu liyane. Aku senengku yo rai liyane kok. Liyane rai lok. Oh wis ora ana ding. Napa niku wau caping gunung? Diwaca sik. Iya. Sing penting wis disarati nggo lendang ora ketang pas nembang niku lendange dicopot nggih mboten napa-napa. Oh nggih. Oh nggih, lah niki Pak Jenggot niku aturane nggih ajeng pinarak pepanggungan niku, Mas. Wau sampun napa meling wonten ngandhap niku kalian bulurah bareng wau. Oh mekaten. Oh nggih. Ajeng pinarak wonten pepanggungan. Nggih, monggo niki nggih wonten layang melih. Nyuwun lagu Kembang Rawe saking Pak Denoyo Pantai napa? Oh melih. Oh nggih. Nggih. Oh. Nggih, heeh. Waduh layange yo pirang-pirang. Dari penggemarmu, oh iki Pak Jenggot kok nyuwun setya tuhu iki jane Pak Jenggot pira to iki? Pak Jenggot nang mriki Pak Jenggot. Oh nggih. Nggih. Mungkin Nyuwun Pak- tayub menika intine caping gunung kanan setya tuhu tayub. Dibawani nggih Mbak Tatin? Sing pundi? Ah, Caping gunung. nggih no, nggih no. Iki aku mah nganu ya Mas, piye to? Lah pripun? Ra gelem cementel. Ah. Wis ngene. Mas. Neng nong. Tak jengleng nggih Mbak Tatin nggih. Sing jengleng sinten? Ya aku. Aku Jenengan sing mumbul aku. Oh iya siap. Heeh. Delok kaya ngapa jenglenganmu. Ngrasake jenglenganku tuman kuwi. Malah Aku bayangke kok kaya lombok temumpang tahu ya nek tanya. Sapa lomboke? Lomboke aku. Terus tahune? Sampean. Terus jeneng Aku lomboke ning dhuwur guru gula-guli ngene. Glempang malah ilang. tiba ya. Saben Saben bengi nyawa
Piye? Ora krasa. Ya pertama nggo pemanasan to, Mbak. Mosok iya, pertama ya? langsung krasa lak leren terusan. Mbah Pertama. nuwun iki ditunggoni njenipun Pak Surata Dwija Dipura kuwi. Kadang-kadang pengurus pepadi Batang ya Nggih, menika nggih. Ket sore menika mbah nuwun bawa. Wis methuk sampeyan barang golek dalan sampeyan. Wong kula pun tekan mriki kok. Oh nggih ta. Le metok wis telat. Iya. Yen memacang hamang karo janer agone Om. Iya. Mbak Tati ora dhewean, ayo karo Mbak ini kene, Mbak ini. tak krasa iki nah. Padha. Tak goleke sing padha ginu-ginuke. Niki nggih matur sembah nuwun lho menika saking Boko Prambanan niki nggih dugi mriki. Oh, penggemar panjenengan. Nggih menika wonten Pak Sigit, wonten Pak Simo, wonten Pak Samijan menika Wah, saking sembah nuwun. Boko Prambanan dugi mriki mreksani wayange panjenengan. Sapa ngerti bar iki terus awake dhewe tekan Prambanan bareng. Amin. Nggih. Aku ndek kene wis bar kok Prambanan. Ngapa? Ya piknik ning candi. Kita kira nggih wayangan ngono ya. Ora. Aturan pinarak nek wonten Jogja. Oh nggih, sanes wekdal Mbak Tatin. Menika Mbak- Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Limbuk yang sangi. Nggih. Aku jengleng nek siji iki ora marem kok Mbak Tatin. Iki loro marase. Wong siji pe ora krasa lho karep loro to Mbak ini. Cilik kelakuane kok kaya. Mulane kuwi lho. Kuwi nek omongan kok nyerek-nyerek aku. Kelakuane. Siji kok ya ora cukup kok loro. Maksud iki suasana panggung men ketok meriah, panggung men Oh, ora ngaten. jomplang, dikek loro ngono. Ora jomplang berarti aku kono. Ora usah. Oh kene kabeh kok jomplang kono cilik kok. Oh, cilik banget ya. Iya, tak jegleng siap Mbak ini. Siap. Oh. Kembang. Nah. Iya. Wah, ayo aja. Piye, penak ora? Penak apa, Mbah? Mau dicegleng lho. Lho, wis, kowe mau turu apa piye? Kandhane ora krasa, anggur maplek nyik ngono to. Bae gak krasa. Ora krasa blas. Iki umpamane Pak Sigit iki dadi bojoku. Kok tak nggo wae iki gur kontal. Lho, nyepelekke. Kan haji ngono kontal. Alah, alah. Iki mau tak kira ora dijengleng kok keri ngono Lah ya mulane gur keritok to. Kaya semono kaya dibanding kaya nek awak dhewe ya. Ganti Mbak Tatin, Mbak Tatin. Tin, mapane Tin. Mung gedhe gampang pengapesane. Pacit. Kok terus gletak. Heeh. Jebule jegleng wong loro keju. Randiani kok. Kene tetep sik meteli
tegek ya, ora krasa babar belas sik kono wis gulung-gulung. Tetep teges. Wes. Ngono kok ngandake tahu. Karo lombok. Iya, Lombok. Ora pengalaman aku dadi ora paham. Soale lomboke wis bosok. Iya ya. Wes. Lombok Gak cilik pengalaman, jan Lombok apa to jane iki? lombok Awas. bosok. Sesuk aku ora nandur lombok neh. Lah ngapa? Arep nandur terong aku. Ben piye? Nggo lalap sambel. Jajal tukule terong apa wedi. Wong dalang kok nyambi petani ya. Ya ora apa-apa, dalang lawas. Sampeyan kok niku. Apa-apa diceblokke, apa-apa ceblokke. Lah kowe piye tak tandur ning nggonku piye? Ya aku nek apa ditandur dadi apa? Awah apa? Dadi perkara. Dadi perkara. Aja lah ya. Aja pripun? Aja dadi perkara. Oh, iya. Kita baik-baik saja. Kita kan kanca ya. Oh iya, Konco. kanca. Temen. Teman kok temen. Teman. Piye ta? Ayo Mbak ini, nembang Mbak ini ora masalah nadyan to ireng bareng diwedhaki kok Mbak ini kok rupane terus ora putih dadi kelawu ya Mbak sampean. Ngono kuwi. Iki jane piye iki? Ngece ngono kuwi. Mosok ngene klawu. Lah apa? Mangkak. Wis kelawu le make up divariasi. Variasi pripun to? Nganggo eyeshadow ireng-ireng nggon bakuke digeret-geret ireng. Ai sedo, geret-geret. Heeh. Mbahmu kiper. Lah piye? Niki mboten tak geret-geret. Lah apa? Asli kisut. Oh. Apa ngalakno tuwek kok dadak. Iya ya. Tapi Pak Ikit lo malam ini lho. Kenapa? Lewane dadak yo nganggo eyeshadow. Mana tuh? Aku Lu mana? pipine delok ya pipine Oh dadak- iya. dadak diwiru bareng. Iki jenenge ngewer-kewer iki. Padha tuweke. Lah padha tuwek yo ngalakne wong senengane kok. Tak kira make up model saiki diwiru ya. Iya. Sesuk aku arep perawatan. Hmm. Nganggo lem Alteco ben kenceng kabeh. Meramah kaku. Ayo Mbak Eni. Nana. Panas. Udan. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Jangan sok-sok, jangan mepet-mepet. Ora. Panas udan Mbak Tatin. Panas udan aling-aling capi gunung Ojo ojo. Ketok ketok. Godhog waru diuntel-untel rupane ayu diuntel-untel. Mas. Kantil keong mas kantil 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 keong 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 kantil kantil ngetan kalimun apa seyane kelakon. Bareng digiyong-giyong dikentil-kentil nyatane ya angkeleh dhewe. lagune kok meng giong-giong kentil-kentil iki. Keong kentil wis. Oh jenenge giong kentil. Giyong kentil. Dereng nate mireng, Mbak. Dereng. Ya tak ya sesuk tak giyong-giyong, lak kentil-kentil. Piye ta nek giong kentil, Mbak? Ya kuwi keong-keong keong-keong kentil-kentil kentil-kentil keong-keong. Oh ngono to. Dibolak-balik ngono lho, Mbak. Oh. Kok kaya aku kaya tau krungu to jenenge. Lah, mosok dereng nate to. Maksudnya iki yo tangan tayup-tayup gitu ya. Oh, Oh iya. ayo. Bener. Betul. Oper Mbak Tatin ditot. Nadyan wadon sarata
lali keku lane ojo lali agaman Jalali nganggo iki ta. Nganggo jelali barang ta. nggih Nganut karo Doro Yoga. Walah iki Dorowiyaga iki gawane terop apa ya kok klambine padha terop. Iya iya, ketoke. nggih Ya ungu-ungu. ungu pancen niku gawan terop Nek Pak Sigit gawan karpet ya. Nek ta, Pak? ngece Ora penak karo gawe karpet. Lah abang-abang padha dalange. aku gawan eblek lah nek kowe gawan sapa Aku gawane sapa ya? Sapa sing gelem gawa? iya Gawane sapa-sapa. Mbak menika nggih wonten saking Pak Slamet mangke nyuwun sesideman gubuk asmara sing nembang Mbak Indri. Wah, kita wis kenal karo Indri ora. Iya iya. Duwe penggemar dhewe-dhewe kaya Pak nggih. Caping gunung digarap tayub, ditata karben guyub. Ah, iki sing nembang Mbak Tati Titot lan Mbak Eni Wulandari. Lah iya. Coba kaya ngapa caping gunung karya Mbah Gesang, Mbah Gesang. Buka saking vokal, Cok. Noning Mbak Tatin rumiyin, ya Mbak. Dek jaman
biasa caping gunung request saya Pak Jenggot saya dipun pinangani. Mbak Eni sakit lenggah, Mbak Tatin tetep teng mriku. Bintang tamu kok ya. Sanes bintang tamu. Lah menapa? Paling kok sinden biasa cangkrane ngerat. Weh lah. Tenang. Seragam kok ulang kados sinden-sinden. Oh iya seragam. Nggih nggih. Oh bidal saking Kulon Progo jam pinten? Wow, jam 11. Oh jam 11. Tekan kene kok wengi men mampir ngendi sampean? Kula mampir ten pundi-pundi. Iya. Piknik karo Pak Tulus kok nggih. Piknik sekali-sekali ya kerja ya piknik. Nggih, menika kathah sing nyimak menika. Kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club Ngayuk Jakarta Pak Budi Guntoro nggih nyimak menika. Salam kagem Mbak Tatin. Nggih, siap. Nggih. Mbak Ira saking Taiwan nggih salam nggih Mbak Tatin. Oh. Siap, Mbak Ira. Komplit menika. Nggih nggih nggih. Nggih nganu. Request-e ya kuwi sesideman. Wah iya. Saking Pak Slamet. Nggih. Sing nembang ya Mbak Indri karo Mbak Tatin. Oh. Nggih. siap. Alhamdulillah Mas Ari alap-alap Pekalongan nggih. Sak kanca sami rawuh CFC Pekalongan menika Mas Ari sak kanca. Wow. Luar biasa niki nggih sami rawuh mriki nggih. Nggih sembah nuwun. Ya ora lali matur nuwun panjenenganipun Bapak Surata Dwijadipura wis gaweke bawa pirang-pirang. Nggih. Nggih. Luar biasa saged ngrangkakit bawa. Nggih, mengke sing bawa jenengan nggih Mbak Tatin nggih. Sing pundi? Niki. Di WA teng kula. Mboten Pak Surasa piyambak. Oh, Pak Surasa badhe bawa piye, Mbak? Nggih. Oh, monggo Pak nek badhe bawa. Wah. Monggo Pak, wong niku kata-katane kan Pak Surasa ingkang ndamel, dadi ran luwih sekeca ngenten lho. Ini karo Mbak Indri ngene. Mbak Indri ayo berdiri. Sesideman, Dri. Waduh. Iki tak bawane ae ngono. Oh, iki Sugeng Rawuh. Oh. Jeng Tatin Lestari. Nggo Mbak Tatin. Injih Sugeng Rawuh. Bersih desa prastawane. Oh, apa iki? Wonten tlatah ing ujung negara. Oh iya. Bersih desa prastawane. Piye Mbak Larse bersih desa prastawane piye? Bersih desa prastawane. Oh, ngono lah ya. Bersih desa prastawane. Kok ana Bagong kembar iki. Menika ajeng Pak Surasa nika. Oh, ngoten to. Nggih, turene ajeng Oh, lah oke lah yang. Oh, duduran. masa aku kuwi barang. Wis senggaan. Nedya paring panglipur. Lah oke lah yang. Oh, Yen pangapunten Mas Sigit. nggih, monggo perwakilan Namung kadang-kadang kunjuk kagem kadang-kadang pepadi wonten ing Kabupaten Kabupaten Batang. Oh, Mugi sedaya dinten menika sami mirengaken. Oh, nggih. Monggo. Namung nggih sak gatuk-gatuk kula. Oh, nggih, siap. Ngampun yasa. Tintinganipun Dadah kula niki mau. Nggih, Nano semonten, Pak. Ya. Sugeng Rawuh Jeng Tatin Lestari. Apik iki. Marani aku. Wonten tlatah ing ujung negara. Bersih desa prastawane. Sing bener ngono. Oh ya. Aja ngisruh to. Nedya paring panglipur kunjuk para kadang sami sareng kalih Mas Dalang saking Rembang tuhu Mas Solikin dudu.
laut sanggit lan wicara sabet klawahan dagel uga mumpuni nganti tanceping kahayon. Oke, sembah nuwun Bapak Surata Dwija Dipura. Menika ugi dipun persani Mas Wisbeng Antara saking Ngayogyakarta. Oh nggih, Mbak nuwun. Lajeng dalu Mas Wisbeng nggih. Nika Mbak Tatin biasanipun sarengan kalian Mas Wisbeng. Nggih. Wonten angkringan. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Mas Wisbeng. Sembah nuwun nyuwun pangapunten mbok bilih wonten kalepatan. Kalawa wonten pamundutan Gubuk Asmara menika ugi sampun kula aturaken bawanipun mangke saged dipun aturaken Mbak Tatin napa sinten. Oh nggih, niki mengke sesideman bablase Gubuk Asmara. Ah nggih, monggo. Matur nuwun ngene. Nggih. Ora ngono nek bojong, matur nuwun. Nah, Oh iya. nggih. Tak kira pocong iki lagune yo nano jebule. Pangapunten. Nggih. Nggih, monggo dipun lajengaken kersanipun gayeng. Kula tak saking ngandhep mawon kersanipun tambah gayeng. Oh nggih, siap. Kang Mbak Tatin bawani pocong Mbak Tatin. Niki Mbak Tatin. Oh sisan to? Iya no. Heeh. Matur nuwun niku sing isor dhewe. Iso maca apa ora? Ora aku mung latihan nulis ra iso latihan maca. Matur nuwun wile. Matur nuwun. Ya. Ibu Kades Desa Ujung Nggih. kersa nanggap Matur wayang nuwun Bu Kades. kanthi dalang Kyai Sikit Nanu. bintang tamu jeng Tatin saking Ngayogja. Oke. Pamit Waduh, pun sah. usah. Mbak Indri badhe pun napa? Niki kok Napa nih, meneng Pak? Pak? Kula dikon nembang napa-napa niki. Oh iya, sesideman no ya iki. Niki kok Sak niki, Pak. Dalam? Sak niki. Sesuk. Oh, sesuk nggih, pun. Yo saiki. Arep nadi. Oh, sak niki. Kok melu pasrah. Menika nembe bobot Mbak Tatin. Oh lah, je pinten wulan? 3, Mbak. Oh alah ya aku njaluk tak ben aku ya ketularan ya. Lah Mbak Tatin. Kowe pengen meteng neh. Iya ora apa-apa to yo. Wo, lah ya ya. Jenengan we papat lho, aku lagi siji. Oh ngono. Hmm. Iya muga-muga ndang kagungan meleh. Mesti pengen anak lanang. Nggih. Amin dongane mawon, Nggih, Cik. nggih. Sok Mas Tulus tak ajarane piye Pripun carane. tak? Yo tak ajari nek guru teori ra iso no praktek no Pak Tulus. Terus piye? Lek praktek karo sapa? Yo padahal nek pengen punduhe anak lanang kuwi diakai nek wis telat menstruasi diakai dahar daging-dagingan. Sinten sing dahar daging? Sing putri. Oh sing kula. Nggih, sing kakung diakai ngunjuk susu. Ngono. Susu napa? Susu sapi. Kan ya ana ta susu cap opo ngono lho. Wis ilang cape. Ngoten. Sesideman nggih Mbak Indri nggih. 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 Buka saking vokal Indri. Sak bait Indri, sak bait Mbak Tatin. Nggih. Karya sinten Mbak Indri? Sesideman Mbak Indri. Mbah Sukron Swanda. Pinter. Kowe mau ban mangan apa ya kok pinter Indri? Gedang. Wah. Mengke tak kandhani gedang kene iki enak tur dawa kok ya. Nggih, Mbak, enak. pol. Mantep to? Mantep. Beda karo dalange Nggih, to. dawa-dawa ngeten iki lho, Mbak, mantep. Nah, ini kok dalange ora to. Kira Betina melu kok kirangan. Ayo Indri. Nano. luweh becik patenono timbang bepisahan. Marang kula warga garwa
Gubuk Asmara. Berdua toh. Aku kuat. Sampun menika sesedeman kalian Gubuk Asmara. Oh nggih. Menika sembah nuwun kanca-kanca cakraning ngrat sami manto menika Pak Eko saking Rembang sugeng dalu nderek nyimak sak kanca CFC komplit. Menika wonten Pak Wanto, Pak Kasmani, Mas Gun, Pak Sis lan sedaya mawon ingkang nyimak saking daleme Mas Sakur Banggi ingkang ugi ngadani sedekah bumi. Wah iya. Kono ketoprakan. Heeh. Ya Mas Priawan Bandar go nyimak. Pak Afif Pasian Jatirogo salam nggih Mbak Indri nggih nyimak. Mbak Indri meneh. Heeh. Kita Indri bareng metengi pecah pamore. Oh, pamore pecah ya. Pecah pamore lali apalane. Ya Ndak udah. melu ambyar kok ya. Nggih mboten ya. Jenenge karang nek maju nang kene iki ketoke apa lali sak plengan niku wis biasa niku. Lho Indri pirang-pirang kamplenganmu. Aja pirang-pirang kampung. Cobi menika saking Blitar Mbak Yosi Dian Pratiwi. Nggih. Neng. Nong. Mriki Mbak Yosi piye? Panas mlaku orang nggawa payung sandale diseret dalu Mbak Yosi. Dalu bujange Mbak Ibu Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Berjumpa kembali dengan Cakra Ningratnya Indonesia.
Indonesia, warga ujung negara sehat selalu, nggih Bapak Ibu berkah selalu, rezeki melimpah, rukun dan bahagia sejahtera, amin. Wah, amin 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 Mas Jan. Omong kok kaya ora iso diselani. Ora iso diselani ngene kok ya iso ya. Alah, mongko bojone aluse ranjaman. Mau tak takoni sing gender, Dik, kowe nek nyopir ya alun-alun ngono kuwi. Aku kan bayangke Didik nek nyopir kecepatane gur 50 km per jam ngono kuwi. Iki lho sing pun ate digocekne bojoku. Oh, jebule banter. Banter Lil. Weh, ngono. Pembalap kok Di balik kehalusan ternyata ada keganasan jadi. ganas lho kowe. Temen lho. Alah ya syukur. Di nek iso ganas. Iya, rumasane lemah kaya jenengan. Enggak mungkin. Ndongake napa dhateng warga ujung negara sing menika ngadani nek cara mriki legenanan, cara awake dhewe nika ampitan bersih desa, sedekah bumi, perti desa. Nggih. Mugi-mugi warga ujung negara mriki rezekinipun berlimpah ruah, rukun nggih, gotong royong selalu. Amin. Terus pejabat-pejabatnya amanah. Amin. Napa niku desane biar tambah maju. Ya ora deng ora maju maksudnya berkembang Oh biak. iya. Nek maju lak wilayahe mangani desa liyane. Gak maju wis. Berkembang biak Rak ya. dalan. Mbah nuwun niku ketua panitane panjenengan Bapak Ustaz Tugiyo dadi ya. Bapak Ustadz mana ini? Lah niku mau pun wah wis Nggih. luar biasa piyaine budaya. Jadi mencerminkan bahwa di ujung negara Kandeman kene antara budaya dan agama menyatu jadi satu. Nggih, leres. Larasipun pelok Mbak Yosi. Pelok siap. Siap. Aku gampang siapan. Mbak Yosi dhewe apa karo? Yora. Yo kalih jenengan to. Kok enak men kowe. Aku nek nyawang Mbak Yosi tok ya waleh. Ngomong ya muak pisan. Dadi ya kudu. Ya ora. Soale iki ngetotke Pak Sigit ke tahun piro ya, Mbak? Ke tahun 1300. Piro wis ngantek lali. Sadurunge aku. Masehi ya. Domong yo kandhani aku iki karo dhek wis termasuk fosil dadi. Suwe tenan ya nderek Pak Sigit ya. Coba bawane pangkur Mbak Yosi. Bawa Pangkur, kangen oke, nggih oke, cakepane oke. iki. Kangen kutan ngoten niku. Ya. Wah, sono kodoke metu. Iki menika live streaming YouTube Sige Channel. Oke, live streaming. Ada 11 channel atau 12 channel. Wah, luar biasa nih nggih. Sing Sige Channel pun 2100 durung sing channel-channel ya. Bagus. Durung TikToke Mbak Eni, Mbak Eni, Mbak TikToke Mbak Lili. Mbak Lili. Oh, Mbak Lili jarik lurik. Jarik lurik suwek pinggire. Terus Aja dilirik wis suwek Suwek, kabeh. sana sing duwe kok Wis wis ana suwek sing kabeh. duwe. Menika Mbak Tatin menika nggih. Mbak Yuni nggih presiden nggih, Mbak Lili menika nggih. Niku Oh, penari ndolala terus. Dolala. Nek sing lagune jarum-jarum ki ya dolala ngono kae. Jarum. Aduh wis angger Lili, Mbak Lili ding njogete bareng karo Ambar kuwi wis wah Lili. ambar sapa? Ambar. Yo Mbak. Ambar penari kono. Kok kenal kono barenge? Lho serawungku ki luas. Kenalane ki waki, ora ngetok-ngetok. Siji aku loro sing gender iki. Wah. Ya Dik ya. Aku dhewe nglakon anyar rek buanci ya Allah. Ya dibawani pangkur. Nano. Dereng didrodok, Oh Pak. iya. Aku wis ngempet ambekan bareng iso. Iya. Kangen kutan pau pomo Engko mlebune lagune Denok ya. Oke, siap. Nanai. mung sliramu kang dadi telenging ati
oper Mbak Tatin. Nah, oper. Wis lawas anggonku nunggu Mbak Tatin. Heeh. Wis lah. Rasa ngajari. Oh iya iya, lali. Sinden kodang jajari padak. Lali. Soalnya nek ngajari iki aku nek melu cengkoke mah ra iso. Kono cek ae, wis lawas. Ngono. Ayo Mbak. Was lawas anggenku nanggung Nggih. sliramu nate mong leda Ora arep ngajari ya. Ini ndak kleru ah. Jebul aku kleru. Sliramu mong aku malah Nanging amung iya. ora apa-apa. Kowe nek sing kleru wong ayu iki ora masalah. Ya nek kleru ya dibenerke. Tak benerke. Kejaba nek kleru Mbak Yosi lah kuwi tak seneni. Gandeng sing kleru Mbak Tatin ya ora. Ya wis ben wong aku ora mbayari. Lunas oh ya. Wis lunas nggih Mbak Tatin. Sampun cepet Kok nih. padha? Wah nggih. Nggih. Enak men kok sudah lunas. Ngelingono. Ngelingono nalika tinaka pungkur Nanon-nanung. seliramu nate ngendika tresno lahir terus